Mandi. Loh, kok ndelik? Loh, kok ndelik? Sin aku, ora ngadut kok. Kedut. Rong 8, selapan. Rong 8. Rong. Selapan gak adus, coy. Aku enggak mandi. Alah. Ngono iki gawe kowe ya. Eh, sapi iki pokoke sapi wong ngono, tebak. Wis sama meneh. Yo kowe dang-dang ngono rasa dikageti. Wong berene kok. Delek lucu nih. Tek yo ngene sapa ni semarang ngene ni sapa? Tek teko kono lagi adus tek. Kok yo ora dingenekno ki garing. Ndak ta, Mak? Heeh, main.